Ora. Rungokke sing gedhe-gedhe rungokke. Nek marai sing cilik-cilik wis ngerti. Cah semono-mono kok jajal delok YouTube sing nang nang. Ora iki beneran. Iso pabrikan aja cah cilik-cilik. Bu. Si aku bondo larang. Bahkan donya dikirano maknane nek awake ora sehat. Pamane samane ndek dalem lantai itu nek ora sehat iso munggah kuwi. Sing nom-nomne nyari vario ning bokongku wujune. Iso numpak ora? Ono menceng ngono. Sing kocok kene iki masak bebek goreng ning ilate Saryaman iso dahan. Ora iso. Bapaknya Pak. Bapak. Fadil. Bukan ki ndek bojoku. Wah, nek ora sehat yo kira-kira iso. Betapa mahalnya sehat. Wong kok gelem sedekah, gelem ngamal, gelem jariah, apa meneh kok gelem nyantuni cah yatim, dijamin, dijanjeke paringi sehat karo Gusti Allah. Alhamdulillah. Allahumma amin. Rabbal alamin. Nomor 5 berarti nomor terakhir. Bisa karepne wong yo cangkemku dhewe. Bang Ebite. Ora kon jalu. Nggih, sing nomor 5 wong kok gelem sedekah apa meneh ngene cah yatim, yadkhulul jannah bi ghairi hisab, mlebu swarga tanpa hisab. Allahumma amin. Allahumma amin. Mula swarga bar digawe matur Gusti Allah, Gusti kula niku sakniki dadi swarga sing oleh mlebu sinten? Siji ahli ibadah, loro wong sing lomo. Siji ibadah, loro lomo. Berarti aku mlebu lho. Gratis berarti ya. Nah sing ora oleh mlebu sing kula sinten? Siji wong medhit, loro orang ibadah. Wah sama iso mlebu. Babi meneh. Babi. Kula jenengan yo buya. Ibuke. Nah wong kok ngene wong tanpa pretung. Sampang ngene tanpa pretung. Berarti Gusti Allah nek ngelbokke swarga tanpa hisab. Allahumma amin. Allahumma amin. Kula sampean karo tangga rasa cocok nemen pitunge. Sampang dadi wong sugih ana utang ya diutangi. Apa meneh ngutangi wong kuwi ganjarane luwih akeh tinimbang nehi. Mergo nek wong utang kuwi butuh, nek wong nehi ra mesti seneng mergo ora patiya. Butuh ngono sampang nek dit aku 50.000 bro. Ora seneng bro, aku nggih duit 1,5 juta. Sedekah. Potong aku ora potongan nembok. Tapi nek wong utang butuh kondangan randi duit, layat randi duit, jika putrane rumah sakit randi duit, moro utang kok diutangi, legane nganti kaya kesiram banyu wis mak. Sing mesti kulino boleh. Sampang nulungi tangga kok krono Gusti Allah ingkang seruwa yang surkum wa yusabbit aqdamakum. Sampang nulungi menungso nulungi tangga krono Gusti Allah suatu saat sampang kuwi ana repote sing nulungi Gusti Allah. Wong ini ahli sedekah iki bocor gane dilalah ngarep ana tembel. Masya Allah, nek bensinnya ngarep ono tukang ngecer di bensin. Pun ahli sedekah. Ono udan deres dilarang ki ono dekret ranggoni njuk tanggoni mobil Pak Kiai. Alhamdulillah. Allahumma amin. Pokoke wong ahli sedekah kendel awake didelalahi sing apik-apik. Ya ora.
Nggih. Dilalah yo apik, kok yo dhuwur kursine yo empuk. Bobi. Ngomong kowe. Bangun wis rapat bapak anggere kok yang usul iki biasane urune sithik. Wong tak teruske Bu. Ayo sambang sotak. Wong kok gelem utangi wong. Apa meneh? Wah kok meneh iki ini. Sambang sore-sore jagong nang ngarep omah. Jagong ngopi karo nyumet rokok apa aja. Wis. Daya. Lah ini apa aja. Pemain biaya. Sini Samsung yang jerone apa aja. Ini jenenge rokok munafik. Ke tengah-tengah sampangnya lenggah ngopi. Dilalah aja sampang.